Oh, ngoten. Nggih. Lah saniki kula tak takon babar pisan. Mang takon apa? Terus cara mateni Semar menika pripun? Nah, nek sampean takon kali kula padha le ora ngerti. Kula niku takon tenanan. Kula ya wangsulan tenanan. Pripun carane? Lha saya budhe patene sampean mang takon piye to carane materi Semar? Mbok modar. Saestu kula mboten ngertos pripun carane materi Semar. Semar menika dijangka materi cara piye? Semar dimingi-mingi Praja Brana, Brana Picis. Semar menika ora sulap karo Raja Brana. Semar dimingi derajat pangkat negara Ngastina, tumuli tekan Ngastina dipateni. Semar menika mboten bereng kalian derajat pangkat. Semar menika wonge uripe apa anane, ora bereng karo Brondodonya, ora dereng karo derajat pangkat. Mulane arep ngapusi Semar niku wis kentekan akal. Ngoten nggih Kakang Dura. Nggih. Lah terus pripun iki kok ming mandeg tekan sementen? Mateni Semar niku carane pripun? Mandeg riyin, mandeg riyin. Kalih mikir. Oh. Mergi nek mboten mikir utawa sembrono parikena utawa sak kepenake dhewe ling jangka mateni Semar. Oh, niki mengke Mas Semar ora mati ning malah Kurawa bakal kewirangan. Mula kudu dipikir. Nggih. Nek miturut sampean pripun, Dewati? Nggih, nek miturut kula Semar diboyong teng pundi terus dipajaripun Paman Haryo Sengguni. Menapa pun ngendikaken Paman Plosot Jenar menika saking petanganipun ingkang putra leres. Leresipun dasaripun menapa? Bawa Durna menika tansah campur kalian para Pandhawa. Bawa Durna menika mangertos dhateng lair lan batosipun Pandhawa. Mila kula nyuwun pamrayoginipun Bawa Durna kados pundi srananipun Pandhawa sepados pejah. Alitipun Pandhawa sepados cintraka gesang wonten ing jagat menika. Bapa Penemban Durna. Wah. Kandhak bluduk selalu gembol. Sumarante hawala. Depate. Pripun? Matur nuwun nggih, pun iso goleke gawean wong tuwa. Inggih Kakang Durna mengke ndak sampeyan mboten mikir enten pasewakan. Oh nggih, matur nuwun. Kula nuwun sewu, Ger. Leres. Kula menika dados gurunipun para Pandhawa lan Kurawa. Pandhawa lan Kurawa nalika semanten dipun titipaken ingkang Bapa ing Sukalima kaliyan Kang Rama inggih menika sinuwun Prabu Dastarata supados kula gula wentah babagan ngelmu jaya kawijayan guna kasantikan bebasan tinatah mendat jinara menter tinumbak bengkung senuduk putung. Mila mboten aneh menawi paduka paring dawuh Bapak Durna panjenengan ingkang tansah caket kalian para Pandhawa menika leres ger jer Pandhawa menika siswa kula menika murid utawa kula menika gurunipun para Pandhawa. Inggih. Mila Bapak Durna kedahipun mangertos babagan keringkihanipun para Pandhawa. Nuwun sewu ger. Menawi bab keringkihan menika kula ngertos, namung nuwun sewu, kula mboten saged ngaturaken dasaripun menapa. Kula menika guru. Jarwa dasaipun guru menika saged dipun gugu lan ditiru. Tarta guru menika dados tiyang sepuhipun siswa menawi mapan wonten ing pamulangan. Mila Pandhawa menika pendak-pendak sowan wonten ing Sukalima, tentu kula rengkuh kados dene anak kula piyambak, semanten ugi para Sata Kurawa. Menika menawi wonten ing pamulangan Sukalima, ugi kula rengkuh dados dene anak kula piyambak. Kalih-kalihipun menika mboten kula bentenaken. Sedaya kula sami kula mboten banci ndemban siladan. Inggih. Nuwun sewu Kakang Durna. Pripun? Sampeyan ajeng usul napa melih? Nerak sampeyan mestine ngerti keringkihanipun para Pandhawa. Ngerti? Kula wis matur anak Prabu Duryudana. Kula wis ngerti nek keringkihaning para Pandhawa meniku pripun carane mateni kula ngerti. Kenapa apa sampeyan ora iso ngaturake? Nuwun sewu Depate, Sengkuni dudu Durna, Durna dudu Sengkuni. Pangkate dhewe-dhewe. Sampeyan patih negara Ngastina, kula wonten negara Ngastina menika pujangga. Ning arep kula pujangga, kula menika gurunipun para Pandhawa. Mula ora ana jamak lumayan ngatasé. Guru kok mentala nglaropake murid menika mboten wonten jamak limrahipun. Mboten wonten jamak limrahipun. Guru kok mentala cilik gawe cintrakane murid, gedhe gawe patining murid menika dereng wonten. Kelampanipun Depate. Nuwun sewu, sakniki hitungane mboten perkara guru njlomprongke murid. Ning hitungane sampeyan niku nuwun sewu ngeyup wonten pundi? Ngeyup wonten negara Ngastina. Ingkang paring panggesangan sampeyan anak Prabu Duryudana. Sampeyan iso mukti ngawi bawa Nyakrawati teng Sukalima peparingipun anak Prabu Duryudana. Sampeyan tau tate disumpah minangka dadi nayaka Ngastina. Nate tegesipun sampeyan lahir batin mbelani negara Ngastina. Lho, mesti kemawon. Kenging menapa sampeyan ora kersa ngaturake bab patining para Pandhawa?
Tegese sampeyan ora netepi marang sumpah prasetyaning Nayaka Ngastina. Mangke riyen. Nek perkara sumpah prasetyanipun ing kebab ingkang Raka ing pun Begawan Durna menika kula netepi Dik Mati. Ning nuwun sewu lho, menika mboten wonten gandeng cenengipun kalian Nayaka. Jejer kula minangka gurunipun para Pandhawa. Mila mboten sampun ngantos dipun campur aduk, kudu pisah. Nayaka lan guru menika kedah pisah. Nayaka wonten negari Ngastina, nanging nuwun sewu guru menika kula mapan wonten ing Sukalima minangka dados gurunipun para Pandhawa lan Kurawa. Saniki kula tak takon karo sampeyan, sakniki sampeyan nedeng lenggah wonten pundi? Wonten kursi negara Ngastina. Tegesipun sampeyan minangka dapukipun kula Nayaka. Lah Nayaka didangu karo ratu wajibe ngaturake menapa sejatosipun ing Kinaryasrana pemarem penggalipun anak Prabu Ngastina. Kenging menapa sampeyan malah damel cuwanipun anak Prabu Ngastina. Kudune sampeyan iso dadi pemarem. Kula menika guru nak ning Sukalima. Teng mriki rak Nayaka didangu ratu kok ora mblakake sejatine menika teges sampeyan nglencati kewajibane minangka dadi Nayaka. Ora lole-lole. Niki sampeyan kudu matur ora mung cukup dilole-lole. Sampeyan kudu matur. Ora dalah. Lah kok dadi kalah aku ya. Iya Dik Mati nggih pun kula tak manut karo sampeyan. Lah nek ngonten tak bakal padhang kahanane. Sampeyan ora usah selak kanthi etok-etok dadi guru. Sampeyan iku Nayaka teng negara Ngastina. Nek sampeyan ora gelem ngendikake kringyaning para Pandhawa apa kelakon dijabel le minangka dadi Nayaka, sampeyan ora diakoni Nayaka Ngastina, Sukalima dijaluk negara Ngastina sampeyan ajeng mapan teng pundi? Ora Mang wangsulan kok anggere bingung anggere mumet kok Oh nggih Dik Mati nggih. Nggih menawi tetela mengaten kula ajeng ngaturake. Lah nek ngenten iki kula tak midhangetake ingkang tetela. Mangrungokke. Nggih. Pandhawa menika nuwun sewu. Menawi badhe dipun jangka pejahipun menika ngremit. Tegesipun ngremit, rungset lan rumpil. Tegesipun kedah padosrana ingkang saestu menika kedah mawi petangan ingkang ganep dipun gelar lan dipun gulung. Sebabe Pandhawa menika pancen luput senjata tawa. Tegesipun dijangka cintrakane ora kelakon, dijangka patine saya ora kelakon, malah luwih-luwih Pandhawa menika mesti kaning titah ketitik saben dijangka patine mesti malah entuk kanugrahan. Wangsul mangsul Pandhawa entuk kanugrahan merga dijangka patine. Nggih napa mboten? Nggih. Nalika Pandhawa mangloropke teng Wanamarta, mangken babat Wanamarta, Bratasena, pamrih sampeyan men dipangan karo berkasaan jim setan sing padha mapan ning Wanamarta. Ning merga saka teguh timbul merga saka kapercayaning si Bratasena. Dheweke iso babat Wanamarta ora dipangan jim setan berkasaan ning malah entuk negara Ngendraprasta. Nggih napa mboten? Nggih. Dek jaman sampeyan ngombeni Bratasena. Nggih. Nalika Bratasena nom jaman biyen mangapusi mangombeni wujuding waragan. Inum-inuman sing marai mendem. Werkudara Bratasena ora eling mangcemplungke wonten ing sumur Jalatunda, sumur Upas. Pamrih sampeyan supaya mati, monggo dibanduli watu sing gedhe supaya ora iso ambegan. Bratasena mati mboten. Ning malah entuk Tirta Rasa Kunda. Sapa sing ngombe Tirta Rasa Kunda niku kekuatane wuwuh 800 gajah. Mongko Werkudara nalika semanten iso entek 8 kendi. Tegese kekuatane Werkudara niku nek nesu 800 gajah. Ora jajal. Ndira luka wae ra ana 800. Nggih. Niku nggih Kang. Nggih. Mula wis dingerteni dening kalayarame. Menawi Pandhawa menika pancen boten saged dipun jangka pejahipun. Nggih Kakang. Ning menawi jenengan Adipati harus kene anak Prabu Duryudana menika pasrah kaliyan Mbah Sukalima. Kula menika ibaratipun mejahi para Pandhawa menika angel mijet wae ngranti suwe banyu sinaring. Lah kok iso ngendika kaya ngono? Lho, mergo kula ngerti pengapesane. Pengapesane Pandhawa menika mergane napa? Nek Pandhawane pancen ora iso dipateni, nek Baka utawa 5 babar pisan dipateni menika mboten iso. Merga 5 ning Pandhawa menika mujudake satunggiling kekuatan yang mboten saged dipun pisah-pisahaken. Ngoten nggih. Nggih. 5 ning Pandhawa menika mboten saged dipun pisahaken dening menawa kemawon. Puntadewa menika kesabaran. Puntadewa menika keadilan.
Werkudara menika kasantosan. Janaka menika mujudaken satunggiling conto tiyang ingkang badhe musyawarah. Wonten kula sedaya menika adil tumrapipun sinten kemawon merga kula sedaya menika kembar. Nggih. Ya, ben mengke wae. Terus salajengipun nek Pandhawa menika wonten ingkang tunggu. Sing tunggu Gendruwo. Ampun sembrono to. Mangke riyen kula dongke. Sing tunggu menika piyai loro. Inggih menika mustikaning jagat. Setunggal inggih menika Nalendra ing Darawati Prabu Sri Bathara Kresna pranyata menika titising Sang Hyang Bathara Wisnu dewa ingkang ngandung kabagyan. Sapa sing arep wani karo Nata Darawati? Angkara loro. Inggih menika pun pamongipun para Pandhawa. Inggih menika Semar Badranaya sebab wong sak donya menika sami nyebat Semar menika pusaka ingkang bisa kandha, jimat ingkang bisa ngucap. Nadan derajate ngamung ngaceplik, wong loro saudon telu saurupan. Nanging Semar menika Nuwun Sewu, menika pamong agung pamonging wong tanah Jawa. Sapa sing cedhak karo Semar, sing lali bakal dadi eling, sing bengkong bakal dadi jejeg, sing luput tumuli bakal eling marang kelumputane. Menika ampuhe Semar wonten mriku niku. Mula Pandhawa menika ora iso dijangka patine merga cedhak karo wong loro niku. Tegese pun cetha. Nek arep jemateni para Pandhawa kudu iso nyirnake utawa nyingkirke Prabu Sri Bathara Kresna angka loro Semar Badranaya. Kula nuwun sewu. Nek nyirnake Ratu Ndarawati ketoke kok angel. Ning ketoke nek nyirnake Semar nuwun sewu gandeng Semar menika derajate ngaceplik. Gampang anggenipun badhe mejahi dhateng Semar. Ampun ngawur. Ampun ngawur Depate. Arep Semar niku ing kawula Semar niku ning Bathara. Nek nuwun sewu kula wis maturna, nika titising Sang Hyang Bathara Ismaya. Nika ya angel dijangka patine. Umure Semar menika nuwun sewu wis mangabad-abad tekan seprene. Ajeg wae ora mundhak tuwa, ora mundhak enom. Ya wis ming kaya ngono kuwi wae. Niku ampuhe Semar. Nggih. Mula sampeyan ampun gampangke mateni Semar. Semar niku angel dipateni. Merga Semar niku panjalmaning dewa ugi. Menika nuwun sewu, titaning setengah dewa, setengah menungsa. Oh, ngoten. Nggih. Lah saniki kula tak takon babar pisan. Mang takon apa? Terus cara mateni Semar menika pripun? Nah, nek sampean takon kali kula padha le ora ngerti. Kula niku takon tenanan. Kula ya wangsulan tenanan. Pripun carane? Lha saya budhe patene sampean mang takon piye to carane materi Semar? Mbok modar. Saestu kula mboten ngertos pripun carane materi Semar. Semar menika dijangka materi cara piye? Semar dimingi-mingi Brajabrana, Brana Picis, Semar menika ora sulap karo Rajabrana. Semar dimingi derajat pangkat negara Ngastina, tumuli tekan Ngastina dipateni, Semar menika mboten bereng kalian derajat pangkat. Semar menika wonge uripe apa anane, ora bereng karo Branadonya, ora bereng karo derajat pangkat. Mulane arep ngapusi Semar niku wis kentekan akal. Ngoten nggih Kakang Dura. Nggih. Lah terus pripun iki kok ming mandeg tekan sementen? Mateni Semar niku carane pripun? Mandeg riyen. Kalih mikir. Oh. Mergi nek mboten mikir utawa sembrana parikena utawa sak kepenake dhewe len jangka mateni Semar. Oh, niki mengke Mas Semar ora mati ning malah Kurawa bakal kewirangan. Mula kudu dipikir. Nggih. Nek miturut sampean pripun Dewati? Nggih nek miturut kula Semar diboyong teng pundi terus dipateni. Oh, Semar niku ngerti. Sampeyan teko ajeng mateni Semar niku sempat dibedhek karo Semar. Heh, Pakde Sengkuni tekan kene kowe arep mateni aku, modar kowe. Kowe arep ngapusi karo aku arep tak boyong nang alas, arep tak pateni. Semar niku iso maca batine wong. Oh, ngoten nggih. Nggih. Wis kawuhan pokoke. Terus apike nek cara sampeyan, nek cara kula nek manut kula, dinengke mawon, so nek tuwa ora mati dhewe. Sampeyan niku ora dindemi. Ah, Semar niku mboten iso mendem. Ming deleming. Nembange caping gunung. Oh. Terus carane kira-kira pripun? Ah, niki kula gadah cara. Carane pripun? Aja dijujuk Semare. Sing Semare sapa? Aja dijujuk Ismayane. Oh. Aja diduduk. Dijujuk diduduk.
Karang ya wis tuwa niku wis wiwit celat. Mula sadar diri. Tuwa junjilan rasane. Nggih, nggih. Pun mboten satekan rika-rika riyin. Niki dirembug sik mateni Semar. Ngaten nggih, Pak. Carane mateni Semar niku kudu dilelongga atine. Dilelongga carane digawe ngenes atine. Digawe ngenes carane upamane Semar niku sapa sing ditresnani? Sing ditresnani Semar sapa? Sing ditresnani Semar niku sinten? Mangke tumuli wong sing ditresnani Semar menika mangke tumuli dipun pejahi utawa digawe lara. Mangke nek Semar krungu wong sing ditresnani menika lara, atine terus ngenes. Wong ngenes niku nuwun sewu, parane teng pundi? Kejaba ping ngrasake lara. Lara ati niku ngungkuli lara napa kemawon. Nek wis lara ati, tumuli saya ngenes, saya ngenes, saya ngenes, saya ringkih, saya ringkih, saya ringkih, Semar mati ning ya ora deksek lho. Kudu ngenteni, merga niku dilelongga atine. Oh, carane anake Semar dipateni. Gareng Petruk Bagong dipateni. Sinten sing kira-kira iso mateni Gareng Petruk Bagong? Wong Kurawa nek perang karo Petruk kuwi mesti kalah kok. Kok kon mateni Gareng Petruk Bagong? Wong telu nika isih blereng dhateng kadonyan, isih blereng dhateng kanikmataning Brana Picis. Mula Gareng dimingi-mingi dhuwit sing akeh. Gareng dijak teng negara Ngastina, diwenehi dhuwit sak peti. Gaweke omah, goleke bojo sing ayu. Mengko nek Gareng lena pateni. Oh, ngoten. Ning Gareng niku nuwun sewu, tuwa dhewe. Nika niku malah sok kandan-kandan kalih Petruk karo Bagong. Ngelmu sing diturunke ke saka Semar kalih anak-anake niku teng Gareng paling akeh. Lupute Gareng Petruk. Petruk. Nggih. Kurawa nek perang karo Petruk kowe kalah kok. Dimingi-mingi dhuwit Raja Brana. Petruk nek gelem dhuwit Raja Brana mesti wis biyen-biyen Petruk niku wis dadi sugih. Tur Petruk ya